Kulo sering ditangleti tiyang. Terus kalau kulo ke dealer nak beli sepeda motor, kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saiki kan lagi diharamno mergo dua akad dalam satu barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora dua akad, Gus. Kok Mas nggo dhuwit 600.000 wis jelas iku ape kredit. Bantah pikir-pikir. Oh dua akad piye wong sekaruan nggo dhuwit mok 600.000. Pemane nggo dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eling-eling mulane nabi nu nabine wong akeh. Iki riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa adzanu bi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambah iki ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, ayo rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa iku nagih teng Rembang, ngumbale piro itu. Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho 400.000. Karena misalnya SMS-an entek piro, misalnya nelpon entek piro. Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah ya nagih wae ya repot. Sing ngomong sapa lah ya. Ya mesti salah ora nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke illa antakuna tijaratan antara mulane yo nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur dadi gak bulet kok karu-karuan gitu. Kok ruwet ya agama nek sedok napa wis dok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih. Kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Jadi ono iku lala wedhus wedok. Muga wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Jadi Sulaiman ra bingung barokah kondisine wedhus iku. Wedhuse wedok susune lagi pas akeh. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora. Walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora wis ngene ae. Tanduran kon dandani sing duwe wedhus sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora ono susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ora tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Gitu. Jadi sekunane aku wis bulat. Ya agar sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katanya dihitung ono servis untuk nopo susu. Kok ora diarani riba. Balik mana kok ora diarani nopo? Riba. Mulane hati-hati, kowe aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu kromo ya dinu aklun waladina man la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustafa sak juta, Mustafa wis sering nagih ngentekno telepon. Misal asal tidak dalam akad dan Mustafa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustafa menganggap itu tidak haknya, itu nggak dianggap riba. Tapi kalau Mustafa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkara ini wes jelas paham ya? Wes napa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf, jadi sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkara ini riba iku kuno. Kunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ra. Jadi paham ya, pokoknya sing penting kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasah nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang buat apa? Pas piye disaur. Sapi. Iku tapi kabeh ulama darani ngono iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakadkan. Saya ulang lagi, nggak boleh terjadi ketika diakadkan. Paham ya? Kemudian ini bahas Quran ini ku apa? Jadi ciri khas Nabi Syuaib niku bahas wong ora oleh ngurangi napa? Timbangan. Nah, tenggene umat Nabi gini wau istilahnya وإذا كالوهم أو وزنوهم. Saat ini bahas Quran. Wa ini iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran iku وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno para nabi ini, rungono, ini teks asli hadis sahih. مثلي ومثل الأنبياء قبلي. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. فأكملها. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, إلا موضع لبنة masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat, rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. فأنا تلك اللبنة, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa nggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwalik. Jadi ngeten nggih, sampean tak warai ilmu thoriqoh. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi, kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ono aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir wae. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء napa شهيدا. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" "Ampun, Gusti." "Saksi sapa?" "Muhammad." Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe nglakoni dadi nabi enggak?" "Saksi sapa?" "Muhammad." Kan aneh cara teori akal. Tentang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rumah logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu apa? Satu butiran, apa jenenge? Untean itu apa? Bolongan itu apa? Gelangnya cincin ya, cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus di apa? Rantai. Oke, silsilah, jadi dalam bahasa Arab apa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok nggak rontok? Nggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, nggak bocor direk, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ya maksudnya? Saya ono rantai protol, iku sing salah dhuwure ta ngisore? Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok, berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, cara rohin teter, caplok. Lah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono mergo Imam Haramain ku alim. Imam Haramain nganti alim ngono, Imam Qaffal ku alim terus terus. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alim Imam Zuhri? Wah, alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah, saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Bukan gurune, dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter-teter kabeh. Mulane misalnya saat ini kula kok gak ngalim, misalnya kula ora ngalim terus keliru. Kula teter. Sok ben gurune luwih teter. Mergo dicathoki ra nek coplok. Lah, mulane angger wong guri bener berarti dhuwure. Sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya saat ini ngeten, sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wes mandek kok kono ae nggih, ora usah ono terusane, paham ya? Kudu mandek, aja kok wong Jombang, wis kok kono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kok baleni gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angger ngetes kiai ini gone bab ilmu sanad gampang. Angger Mustafa takoki, "Mus, kayak maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Gurumu bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustafa kok maca syahadat, wa anna jari ora ora misalnya. Ah, kok guri-gurine syahadatnya telu. Kok berarti protolnya mulai iki. Lah, kok ketara mulai ra bener iki, tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya kira tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol, berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benere nabi ku nabi sing paling terakhir. Allah paham kira maksud. Mergo anggere rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nak nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Kedua, ditarik ora protol. Kan ra jaminan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener, berarti dhuwur-dhuwure bener. Mulane seksine iku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kulo riyen dereng ngapal Quran, dawuhe bapak, hak buyut-buyut itu ngapal Quran. Sekali kira apal kepaten obor. Itu pasti, pasti. Misalnya bapak kulo apal Quran. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin rapal, meskipun satu keluarga itu, meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapo bapak ya rapal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak mbah ya ora apal. Lalu kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak apa salahnya kan. Bapakku wis goblok malah kadang do beli ngono. Santri ku tak kon ngapal 2 juz jare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran wis, wah ya repot. Jadi wis bener, ya, paham ya? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener, mergo bapake goblok. Dan ndak aneh, mergo bapake wis goblok, buyute goblok. Iku wis tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan dong? Sangat-sangat beralasan. Tidak ada masalah, macam wis. Wus. Wis lumayan. Wes, jadi keadaan sekarang itu lumayan, jadi Mustafa wis bagus. Baik. Tapi nak ditarik tetep protol, wong dhuwure protol lah masalahnya. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga musim goblok, nyatok mbek gurune, perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok catoki misalnya. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek kiai Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing nggih wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nganti sakniki cak nom-nom nggih wali. Nah, sampean sing the best teng Mesir rata-rata nggih cah Indonesia. Mergo mbah-mbah alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh, mergo ono sing mulai bodho. Lah, nek sampean bodho tenang, wis ana sing ngawiti ngono, wis ya bener, maksudnya wis. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Lah, kayak kula kok sekali coplok, bahaya tengah anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya. Nah, mulane cara Jawa aja kepaten obor, obor sekali mati silsilahnya nanti nopo panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane Nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Ya mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah, ngisore ra kuat, mbok boto iki kuat kan tetep asli. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Mulane sok ben niku, mulane medeni wong kok sampean barang sok ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misalnya ngono tambah aslek aslek, perkara repot. Berarti dimulai koku ya ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae, aja gawe mata rantai. Nggo gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama itu silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener, tarik ning sebelah. Tapi yang kok angger protol ya sing protol iku dimulai salah. Dianggap hina. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Jadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Tarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu, tarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah, berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protol, mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Mane وجئنا بك على هؤلاء napa شهيدا. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على Muhammad, nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi, wong ra menayi udah dadi saksi yo gampang, nggak ngerti ubah-ubah kok cek ra protol kabeh, berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Nanti kata sekolah misalnya maca Jalalain, ya bener. Ke guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham ya maksud? Sekali ada yang merubah terus, nyuwun sewu, kayak aliran sesat. Madhab tertentu yang sesat. Ya salah terus, salah terus, salah ya terus salah terus. Wong banyak guru-gurunya dulu babahnya nopo? Babahnya salah. Kowe ku angel, Kang, dandanane koyo aliran sesat ku angel. Wong sesat yo di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang nopo aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabnya benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu, kan sudah ruwet. Dia sudah nopo? Sudah nopo? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo, mulane ngendikane Kanjeng Nabi, agama ini, ilmu ini, guru kami itu siapa? Sampai wonten makalah من تعلم بلا شيخ فشيخه napa? Setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh, Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cah cilik, saya ngomong begini. Cung, sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sing penting ku mangan. Terus cah cilik mangan terus gak tau ngombe kan ya mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sing penting mangan, cung, semangan. Ternyata ya diombeni. Bar mangan didusi, wayahe nguyuh ya sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم, ke ketemu musyrik di wae pateni. Terus kamu ndak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir Dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ramen dipateni? Eh, yono konteks pateni, yono konteks berdamai. Mergo nganggo guru. Nah, mergo nganggo teks tok. Ya فاقتلوا المشركين. Eh وجدتموهم mesti dia ketemu mateni. Nah, itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat أحوال المشايخ. Perilaku masyayikh itu master. Bukan teks, tapi perilaku masyayikh. Karena kalau teks itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya? Mulane ngaji mbek guru sampai menguasai ahwal, أحوال المشايخ. Ini apa أحوال المشايخ? Ahwal itu satu perilaku. Saiki wong karepe wes. Tak sinau tek dianalisis. Nganalisis itu nak ora nganggo guru yo malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misalnya sampean nono-nono nasi, ada nasi terus sampean mau makan. Kepengen mangan sate, ono nasi terus pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mbek sate. Tapi jare dokter, wah, itu bahaya, ngandung kolesterol, marai darah tinggi. Nah, jare sing wong fikih halal haram, wah, sapa ujug mbok pangan halal.